dirasakno mantuku ndoho ki yo sakake saben dina ki dipaidu karo bapake. Coba dadi tuwa kok yo lek kebangetan. Monggo yo ora kurang-kurang anggone budidaya golek gawean ning nyatane. Piye yo jeneng wong ora duwe iki pancen yo kaya ngene larane. Ning piye meneh lah mar niki mau sesuk tak arep-arep jare pamite blonjo. Ning nganti amene kok durung ana mulih. Mongko yen durung masak bapake mulih mengko mesti wae nesu. Mergo watake bapake iki ya ngono kuwi. Iki kok ya kebangetan iki mau kon ndi ae lek blonjo iki lho. Iki lho aku mulai, Mbok. Kowe iki ya ngono kon ndi lek blonjo iki lho ning ndi kok suwene ra karuan. Kanteni kawit mano nganti arep masak ngenteni kowe. Lah piye wong arep mulai ya udan terus. Ora ana terange dadi aku ngiyup dhisik mau Oh ngono. Lah nek bojomu iki mau ning ndi, Nduk? Ya biasane iki kan iki ya takon-takon tanggane. Takon tangga teparune ana gawean apa ora. Ning lho emane iki lho kok kaya sobek tembok kang iku. Kok Ya ya meneh pancen lagi diganjar kaya ngene ya ora nrimo. entuk-entuk pegawean. Lah nek ngono kuwi terus bapak nesu terus. Lah bapak iki omongi ta, Mbok? Alah ya ora kurang-kurang nggonku ngomong bapakmu katae bapakmu ki ngono kowe kira ya wis apal katae bapakmu. Senengane nesunan dhewekne ki ora gelem golek gawean dhewe ning nak maido ki ya ngono iku lho. Lah iya, lah nek suwene-suwe. Kang Doki digremengi terus diamuk terus jeneng wong ra ya padha wae to, Mbok. Mesti ndek lara ati pisan pindho ra apa-apa. Lah suwe-suwe nek dirasakno ngono lak yo mesake Kang Doho kok iso. Ya mula kuwi, Nduk, aku dhewe iki ya sake karo bojomu. Lah piye ning nyatane ya mendina ki nurut-nurut takon-takon golek gawean. Dan pancen gaweane wong desa kaya sithik ya diterima. Ning nek bapakmu ki ora watake kuwi senengane dikayani akeh wong iku lho, Nduk. Lah dikayani akeh iki diet kondi. Kok njaluk dikayani akeh. Piye? Lho. Malah ngantek kaget aku lho Pakne sampean iki lho. Rasane aku Lho, lah kok mau dirasani? ngublokno mantu ndoh. Iya. Lho, lah kok ora nyatane lho Pakne. Ngene lho, ndoho ki raketan anu pegaweane ki nurut-nurut golek pocokan. Ning nyatane ya kena nggo tuku beras ra ya wis to Pakne. Wong urip cukup pangan tok. Lah terus arep apa? Wong urip iki butuh nyandang. Uripe ben kepenak. Iki mantu ngopeni mara tuwa. Kowe roh ta ora? Piye? Sawah entek, Tegal kadol, sapi resik. Saurunge aku dhe mantu ndoh. Sawahku amba, Tegalku amba, sapiku kemproyo. Ngene iki tuntuane. Lembean drong duwe mantu ndoh. Sik pani apa kowe iki lali lho. Sawah ombo duweni sapi akeh lho mbok bodol mbok go mangan dhewe. Cangkemem. Lho iya apa ora nyatane. Ngene iki lembelane mantu ndoh ya. Ya ora belani Pakne, ning nyatane ra ya ngono. Wong tuwa iki mbok ya ndonga muga-muga anak-anak iki uripe kepenak. Iso mangan bareng nyandang uta ra ya ngono. Ah sampean ki ora paidone lecek ra. Wong urip iki cukup donga. Tapi ya Donga mrekutuk. Cangkem ngantek dawir. Nek ora nyambut gawe, teko dhewe donya ya. lho, lah nyatane ndoa ya mendina ya nyambut gawe. Nyambut gawe kayane pira, mantum kayane pira. Dewangi maca mundo bako. Klelen bako. Lho, niku ora gawe. Mundo bako gleren bako nek tuan bako badhok kowe ya. Lah terus kan mbok gawe apa pane wong desa? Suarane kaya tip ae brandel. Kowe biyen tak kandhani le. Mbok wong Tak pengen duwe mantu, tak pengen duwe bojo ndoh. Lho kok bapak ndek bojo ta, kok ndek bojo sapa? Biyen anakku murni iki arep dirabeni kecamatan aku. Lah ngene lho, Nduk. Jarene kowe arep dirabeni kecamatan dia wis gelem, Nduk, men anak-anak ben dadi balai desa. Cangkemem.
Lah iya kok dirabani kecamatan. Muangkel omongan. Aku dhewe ya mangkel sak sampean dhewe. Mantu angger kluyur mulai mangan. Bar mangan kluyur neh. Bandane sapa dingono iku? Mergono omah ki blebek kena omongan ora kerasan. Arep blebeke lagene genak nami gak jagen kok. Niki lho, Nduk. Ampun ngoten apa? Wong kula niku piyane ya Kang Do, piye-piye ya ampun seneng. Pun to, lah Kang Do niku pun budidaya bendinane niku takon-takon kalih tangga. Enten pocokan teng pundi, enten pocokan teng pundi. Neng mboten tau dijak ya, Pak. Ya ora dijak, bojo mrapat gawe. Kliprak, klimpruk, klular, klulur. Sing ame ngejak gawe sapa? Wancen wong kelat, wong keset. Iki lho kon medem mbok omahe. Kenapa? Kenapa Pak nih? Medem kowe. Loh, ngene iki lho, Nduk, omongane wong tuwa kok ngene. Ora tak tinggal ngono sampean iki. Ame kok tinggal endi? Minggat. Loh, lah iya gregetno sampean iku kok. Lho kowe minggat kok omah kene iki sing gelem karo kowe sapa? Ora ana sing ngapus. Alah, rumangsam. Ki lho kok angger mulai ora tok kaya patul biasa gregeten. Ya wong kok ya. Lho yo piye? Sampeyan iku lho lek kebangetan. Kebangetan kene. Dino kok kejak padu nganti tangga-tangga. Kok pikir pegel ora bisa padu. Lah ngene iki atiku seneng gak ora ngarah aku padu. Ana-ana Pun ngamuk terus, Pak. Ono-ono iku. Sabar ora usah ngamuk-ngamuk terus Pak nih. Darah tinggi mungkin. Lho. Darah tinggi lah kene modar gak wis. Amene. Timbang pegel pikire kok. Takon Ora ae lah. takon awe urip ngono lho Pak nih. Kok malah Ngamuk-ngamuk lah nek. Sidik-sidik ae ngene kok Pak. Ngene kok ndolo. Senengane tangane kemlawe. Wong lanang kok Ngono mok ngono tok, Mbok. Iya Nduk. Ora tau ngepro bapak anyen yo ngene iku. Gak briki kok arep simboke arep di. Lho iki bojomu wis mulai. Wah kon ndi maneh? Ngene ya Nduk ya. Tak ning mburi ketokno mang lho. Wis jagoan dhisik karo bojomu. Lek liwet tenan tau nang Mbok. Aku arep mlebu omah ora wani. Lah perkarane apa, Kang? Aku mendungu bapak ngamuk. Aku arep lunga neh mang. Yo ora ngono. Lah sampean ki krungu bapak ngamuk kok malah. Aku diamuki lah ya tampet. Lah mbok empet wancane sampean ki yo padha mbubuh kok. Lah diamuk gak lara kok. Kok diamuk gak lara piye? Ngono kuwi jenenge sampean ki yo budidaya lek Kang. Kon lah apa? Kon lha apa lah bapak ngamuke sampean ki ra durung nyambut gawe. Rene Nyambut gawe, Mbok. Lho, nyambut gawe nggowo piye lah Kang? Ya kene. Lah engko nek omah di anak terus mbok pakani apa anake? Ya lumrahe wong dene panganane sego kok takon. Lah ya sego lawuh samu barang apa lak ya tuku nganggo duwe akak. Lah ujuyatane aku ora nyambut gawe kok bendina mangan kok. Lah nyagerno penduane bapak sampean iku kok. Lah yo ku bapak karo mbok ijo urip kok bingung. Lah yo ngene kok bapak ora ngamuk terus iku piye sampean? Wis ngamuk lah, aku iku kadung kulino diamuk. Aku iku anggere ora diamuk, bapak awakku malah pating greges. Ayo Diamukilah. Ngom bapak ngamuk sampean bubuh ora Lah kowe arep ngamuk sisan piye? yo ora ngandani lah Kang. Nek selawase ngene omah-omah terus mengko piye nek bapak karo Simbok ra ono nyageno bapak Simbok. Lah mongko sampean ki wis kadung kogung lho. Engko nek ora iso mergawe selawase terus piye? Mangan sik ah. Mangan sik. Lah yo wis tak cupuke mangan. Wis ah diamuk lah nek sing penting weteng waret. Ya wis ra Aku nek ngomong mangan wis suwi diamuki. Ya Kang ya. Lah yo. Aku nek ben dikira ora rabi sik lah. Iki wis rabi begitu diamuki marang tuwa terus. Lho ki lho Kang. Apa lah kok ngangak Kang? Gak ono lawuhe. Lawe rong mateng urung dituku. Kok urung mateng.
sing tuku iku sing bener sing ndi? Lah ya urung mateng iku ora ono. Anjen ya urung dituku kan. Wis go ngene-ngene lah nggo ganjel weteng. Iso. Iya, nek wis kadung tekan jero weteng ya iya ning liwate iku lho sing angel nek ngene iki. Lah wis go nek krungu bapak sampean kok iso. Mangan ngene iki kuwi late angel diliwati nek gak ana iwake. Lah iwak kondi, iwak kok terus nyagerno. Pak ora nyambut gawe ndak dipakani sego-sego tok ngene lho. Aku iku anak mantu ora dadi sayang kok malah dipakani ngene tok. Ora ngono. Lah tangga-tangga iku nek duwe mantu kok pakanane inu-inu. Hah? Bapake marang tuane mangane ra enak lah, sing penting mantuku mangan enak kok ngono. Lah iku ra wong liyane lah bapak ora kok. Sampeyan malah kudu dipecel kok iso. Hop! Kiri! Sarapan, Pak. Sarapan sajane. Ya jen enak, kok ngluyur wetenge lesu mulai mangan. Bar mangan wetenge wareg lunga ngluyur neh. Lho kepengin mangan iki ya nyambut gawe. Nek toko kaya nggo tuku beras, beras diliwet mateng dipangan. Kepengin mangan ora gelem nyambut gawe kok kepengin mangan. Mikir, kok iki mikir. Mumpun nek, Pak. Mikir piye? Nggih, mikir weteng lesu mangan, Pak. Dadi mikirmu weteng lesu mangan wareg. Nggih. Bar mangan wareg lunga ngluyur jagong. Nggih, lah di bojo lah nggih dimasakne bojo kula, Pak. Lho dimasakno iki nek duwe beras. Beras iki tuku. Ora njaluk. Ngeleh tenan urung mangan. Nggih, Pak. Urung sarapan. Dereng, Pak. Lho pangan kabeh. Pangan. Lho pangan. Kula mantu sampean, Pak. Salah kadol tegal kadol sapi ndak kesiki kowe. Nek ora dimantu kowe urung karo nek sawah kadol tegal kadol. Kula ndak mangan tegal, ya, Pak. Yo ora mangan tegal. Urung go ngopeni kowe ngentekno barang dengah. Aku diben iki ame dipek mara tuwa kemate aku moh. Malah japurem. Sake go mulai nek sake. Aja ane tak suwawat piring pisan ku ya. Sajane arep medhek-medhekno del-delno. Kedae kere kok ame medhek-medhekno kowe. Kula ora sida mangan iki, Pak. Mangane kono watu diuntal udah kena. Lho ngombene yo mek nang bojo lho. Lah sekali kok malah kotak-katir mah kenapa? Kenapa le? Ah tak diwes tak peno banyu. Lho iki mah kenapa? Bojomu kok gibal sego kabeh. Lah bapak mbok. Alah kok jamu iki mau ngono apa? Duwe Kok nganti bojo malah- ngene rupane ya. Ya wis Jare seneng aku dingenekno kok meneng ae. iki lho. Lah, mailani Kowe blas. iki kaya bojomu gebol kabeh ngene kok. Ya wis ora usah nangis. Bapak nek kandung ngamuk yo. Oh, tak jemput segone ya, Mbak. Iki bojomu. Ora ngono kan. Bapak nek kandung ngamuk pancen ngono. Nek sekali sampean kuat kita-kitake sabar. Bapak wis tuwa ndak karek nang ngendi parane lek ngono lho kan. Kono mangan nek kok ndak ngantek mentalane ngene lagi gitu, Pak. Ya iyalah, tak terima-terima terus. Yo beni bisa kan kira kaget kan. Hanya pengen bapak ngombe lah. Malah terus kabeh. Nanti kakak duduk kafe kan. Mangane urung ngombene sik. Ben ora Gak kena ngombe. Adane. Bar mangan ngombe. Bar
banyu nggo ten tumbas ngono, Pak. Ora tuku ira nek kowe. Lah nek kepengin ngombe banyu ora tuku ngombe kono ning sano. Ket wis sesat peteng kono. Timbang banyu ngombe iku lho. Ikhlas. Iya, sikon lisan. Iki kabeh iki lho napa, Pak Ne? Coba sampeyan ndok. Gawane mantung belani sungki mantung. Misale aja Nangis tak jejeg pisan kok. itu sarangan Pak Ne. Gene, Nganti nangis ya gara-gara sampeyan. nangis lah gene. Sing dirasa ngene iki. Nek ora dimu ngrasakno. Angger aku ngamuk bubuk belani ngamuk belani. Mulane gedhe dasar del-delno. Ngene, Pun, Pak. aku di mantu kowe suwe ora dawa nyawaku mah nyekakno nyawaku. Sawahku kadol, tegalku kadol, sapiku ndak resi. Iki gara-gara di mantu kowe. Wiwit saiki kowe kudu gelem lunga merantau. Piye? Merantau teng pundi, Pak? Merantau ning ndi? Mboten tahu kok, Pak. Ning Hong Kong, ning Korea, Malasa, Sama piye? Malaysia. Merantau rasa sae merantau. Lah pripun, Pak? Sawahku setengah hektar kadol. Tegalku karo tengah bau kadol. Sapiku tak resi iki perkara kowe. Kowe merantau aja muleh nek urung kuat lunga sawah aku setengah hektar. Tegal telung bau. Sapi telu. Sepeda motor pecek. Matekno wong. Lah kok kowe mulai ora kuat ngono sawah karo aku Tegal karo aku. Sapi utawa sepeda motor PCX. Kowe mulai tak patul dasem kowe. Paling-paling merantau ndera nebang tebu le, Pak. Nebang tebu matek modal aku atuh sawah. Yo. Aki padol nek ngene iki. Jenenge nyambut gawe niku ndara manut kayane le, Pak. Pak. Yo Pak Ne. Jual jawel kok demen amae aku. Lho. Saiki piye Wong dong nyambut gawe mawon dereng kok sampean boboti sing aneh-aneh. Karek kowe. Nek kowe ora gelem lunga merantau, mulai ora entuk kaya tak pegatno karo anakku muri kowe. Aja amar medhek-medhekno kowe. Nek pegatan kula rak dudo. Arek dudu nganggur ketekor lagi ngene kowe. Arep sampean ijo limbok. Lagi ana mbok nek mbok Pak. Sampeyan iki wong tuwa omong kok anggere. Lah umane mangkel apa kowe? Bapak Ido niku. Piye le? Doni. Sampeyan iki kuwale. Sing kok iki mana aku kok Lah timbane aku mbok disi kowe idoni. Ora usah njaluk neko-neko mesakno anak-anak ditinggal piye Pak Ne? Jaluk ngene iki mboreken aku neko-neko. Lah kok neko-neko njaluk ana sawah ana dek-dere. Ben mbek gawe ning omah ra apa-apa. Yo ning omah, leno kowe demeni mantu. Oh lho, senengane, Nduk, niki lho, Nduk. Wong gerang kok. Me. Kowe kok begeget tok iki piye? Iki lha aku ngrasakno bapak. Ngrasakno Lho rasane aku pegel-pegel ndi karo mikir bojomu. Pegel ndi? Kula nggih pegel, Pak. Kula pegel mikir marang tuwa, Pak. Lho. Kok mikirnya pegel marang tua piye lah, Le? Nggih. Kula sing mboten nglakoni pegel sampean bendina kok ditukari bapak. Ngono. Pak. Iki awak tak sikut umumnya rompak kabeh. Pak. Ae. Apa? Kula niki sida merantau, Pak. Ora merantau tak obong omahku, kowe tak bakar pisan. Lah kula tak melu Kang Dong nggih, Pak. Piye? Tak melu Kang Dong. Timbang kowe melu merantau gedek ngono.
monggo sae-saesane. Wong merantau ora oleh mulai nek ora iso tak nukokno sawah Bapak. Nukokno Tegal Bapak. Nukokno sapi. Nukokno motor nek menawa kena ditumpaki terus Bapak tiba. Ngalop wong. Delon-delon, Pak. Mbok tukono motor PC lah ora tak tumpaki arep tak tuntan tuntut tok. Oh lho. Nggih, Pak. Aku tak lunga merantau. Kowe ning omah ae. Wis Bapak ngono lah gemateni. Ajene iku Bapak apa? Bingung to ora sampean kan? Bingung ta Kok ora? nak bingung gara dodok ngono kok. Boten sampe. Yo, mantum cerai. Genep atine. Lah kok lega atine piye to, Sing Pak? sanjung ya mbok sayang-sayang. Bapak, Le, boten sampean sangoni Pak. Sangoni. disinggahan ta ora mesakno iki ben Gusti. Ana singgan, jibokno. Jibokno Ning ndi? celurit iku lho. Loh, ngene iki lho kok ora gregetno. Jane lemet sangoni. Piye Le? Biasane sampean ada singgahan duit ning kene lho. Iya, jadi iki tak singgahan ning kene iki kok. Piye iki sangokno anu pakne? Iku lho, jibok kewer-kewer kok. Kewer-kewer iku baju apa? Kalau ngomong lho sing kewer-kewer. Ngono. Guyu. Lah iya sampeyan. Dadi sik. Lho, nek bisa aku. Wong wedok ora tau gelem kotangan ora kewer-kewer. Ben aku ora kewer-kewer. Anu yo Le, wis ra usah ngatene bapak emang jarene njuk apa, jaluke ra usah muleh. Yen kan bojo muleh-muleh apa-apa Le. Baik. Iki lho dikampi mangkon. Apa? Labine sampean kula gawane, Pak. Tidak kula kadem menenggalan, Pak. Delok lambiku. Agane apa? Lambimu sitok kok jaluk. Iki lho. Entroe bom te kok gowo. Alah sampeyan kok ono-ono ae. Tungane nggih, Pak. Ya ya Le, kemudian njaluk kaya akeh. Sampean amuk terus lah kula boten lara ati wong ngene kula salah. Dan lunga. Nggih. Panggon ae. Ono lho Le, kok malah bingung dhewe iki piye? Hati-hati yo kan. Yo. Kabar-kabar. Yo. Muga-muga aku entuk gawean dan iso nuruti jalukane Bapak yo. Yo kan. Ae. Apa nih? Wah, ora nganti mulai. Ora nganti mulai entuk kaya bojomu. Lah ngono Pak. Karena tak lor kono tabrak motor modar tok jasa harga. Sampeyan iki wong tuwa kok Gregeten ae aku. seneng anak dadi rondo. Lah gene. Sampean ampun ngoten apa? Karo anak mantu kok malah Mantu ora gadek kok dombelan itu. Tembang sampeyan dirabare mantu omah. Wong aku. Sing kandha kuwi sapa? iki mboten ngoten pripun mawon kula niku seneng kanggo Nggih ora. Yo, seneng ah. Lanun. Lho, abane kok ana tamu sapa Pak nih? Suarane gak pangling aku. Sapa itu? Bos besar. Bos besar sapa? Yo, juragan. Juragan Sukro. Itu lho suarane. Jadi kok dia bos? Yo. Lanun. Monggo. Ora ta ora. Kaget sepisan iki aku roh kok Pak nih. Lho iki Bos Sukro tumpakane mobil Zebra. Kowe ngenyak kowe. Boten nyenyak. Apa tumpakane motor Zebra? Lah kula mawon boten gadah. Paing. Enten napa kok ngemen ki dugi griya kuwi? Ngomen ke piye? Napa? Aku iki rene mung siji-siji gawe ya loro-loro gawe. Sijine gawe aku mbuktekke kowe ning omah ta ora. Lah kula niki mboten nate kisah-kisah. Loro gawe aku teko rene arep nagih utang. Ya utangku ki piye rek? Nggih. Dados sampean mriki perlune ajeng nagih utang. Ya iya ta. Lha utangmu ki karo aku ora ketok.
to kowe? Lho kowe kok ora mikir iki piye? Mikir nyaur iku ora nek enter sithike nyaur bos. Nek enter sithike nyaur. Lah nek kowe ora nyaur, lho sak leker gendongmu omah tanahmu ki kok kok nyarutang aku ora cukup. Pun kula tawakno omah kampung niki ning mboten payu. Lah wong kok kaya kowe. Wong urip mangan doyan, nyambut gawe ora tau, utange sregep. Lho kowe kok ora wedi dosa. Utang iki dosa ora nyaut. Ngeten mawon mboten usah sampean nagih mriki. Mengke nek kula gadah nggih tetep kula sauri. Duwemu sok kapan kok ngenteni duwe? Enten apa? Enten apa? Bocah ayu ki sapa? Sing pundi? Iku lho sira duwe lho. Anak kula niku. Anak kula. Tenang ta, Wak. Nggih. Ora ndak tekanmu kok ayune ngono. Lho, benten ah. Bapake cetone elek. Iya. Napa sebabe anak-anak kok rupane ayu? Lah apa sebabe? Nalika kula kempal kali mbuke. Iya. Niku lampune kula padani. Dadi ngono ya iki. Dados anak-anak nggih rupane ayu. Pripun? Kowe iki jane iso nyarutan. Mboten saged sampeyan pateni mau mboten saged nyarutan. Tandane wong kok ora percaya. Jane kowe iki iso nyarutan, ning kowe ora ngerti dalanmu. Lah dalan keng pundi kula saged nyarutan? Kowe tak kandhani. Nggih. Utangmu iso lunas. Lho, iso lunas. Utang kula Iya, lunas. iso lunas ning ana syarate. Syarate pitik putih mulus, Ora, wedhus kendhit. dudu. Lah napa syarat? Anakmu tak kelonane sedina sewengi. Pripun? Anakmu tak kelonane sedina sewengi. Anak kula sampean keloni sedina sewengi utang kula lunas. Lunas, wis tak gawe bonus. Nah. Bonus. Mas, Pak, ya. Mulai kurang lagi. Lagi ya Pak nih. Oh tak sikut pisan kok. Ono dhuwit mata ijo ya apa? Nggih. Masuk. Niki guyon apa pripun? Tenan. Lek pancen kowe setuju dhuwit kuwi pek kabeh, ning yo kuwi mau. Anakmu tak keloni. Napa malih mung sedina sewengi? Sampean keloni 7 dina nek kurangan bojo kula sampean keloni. Apa bane kok kelani-kelani apa Pak? Meneng. Lho mau lah bane juragan iku mang lho Pak nih. Nggih, puna. Tanggung jawab kula. Iya, lah terus Ning ampun sakniki ya. carane piye? Tesih serenteh niki. Lah sok kapan? Ngeten. Nggih. Mengke jenengan jam 12 wangsul mriki. Jam 12 kuwi aku balik Nggih, rene. wangsul mriki. Iya terus. Mengke ngangge tengara. Lah tengorane piye? Sampean Ya. mlebet kamare anak kula. Tesih ten njaba lawang. Ya arep mlebu. Sampean totok-totok. Dok. Mboten usah kakean ngomong. Ya. Mengke anak kula jawab. Piye? Lho, Aku dodok. Anakmu dur. nggih, aman. Man ya. Nggih, Engko bengi nggih. jam 12. Nggih. Aku tak pernah. Leres. Man lho. Sampean dodok-dodok lawang. Cocok. Masuk. Ya, Setuju. jamu. Eh, Jamu dobel. aja kuwatir. Aku ki tuwa-tuwa rasa. Percaya kula. Bebek 5. Nggih. Sampean mboten rasa mboten ngatasi ginah sampean. Tak pendong pisan. Nggih. Leres lho nggih. Iya. Jam 12 mriki. Iya. Totok-totok lawang. Dur. Pun tanggung aman. Ya. Langsung riyen. Sesir enteh iki. Sampeyan mang kok cati-cati ana apa Pak nih? Lho, iki. Kabane titir ana apa? Ana apa Pak nih? Rene. Napa Pak? Bapak
iki utange akeh karo juragan Suko. Utange bapak lunas ditambahi bonus. Kowe kudu gelem dikeloni juragan Sukro. Piye to? Dene bojo kok malah mbok ngeloni kowean mang. lah timbang ini bojo ora tau ngayani aku. Lah aja ngono apane. Dene. Aku malah ape mboke saronya romang. Piye lah, Pak? Aja mikir tuane. Sing penting duwite. Engko nek juragan Sukro rene. Totok-totok larang kamar. Tir. Gampang kowe karek jawab. Tuh. Juragan Sukro tir kowe tur mbok entok. Kowe iki lho bolak-balik kok. Lah kok malah Kowe ra gelem tak gantung kowe. aja ngono apane. Ya. Lah Aku bojone tak ngajung akeh. Lah Tak lunas e. bojone bukan lu merantau kok. Boten kok merantau aku iso ngerti kok. Ah, mbok jono juragan mang. Gini, Lah yo aja pae mesakno bojone. ora ono mesak-mesaknonan. Sing penting utangku lunas diwenehi bonus. Kok tak jak tuku sate. Ah, doan sate aku. Ora doan sate kowe, pindang yo games. Mana berdua Iya lah pane anak-anak. Tir. Kowe tuh. Ngene aku ndungu tak ketung. Wong edian kok. Sayang. Ora. Di kamar. Aja lumah-lumah. Ngenteni tire juragan Sukro. Aku yo kok di kamar. Iya. Kowe iso ning kamar. Lah ning ndi? Ning kandang kono. Sampai yo ae. Mangkelong wong. Awane bejo rejeki ora roh cucuk teko dhewe. Utang lunas dipenehi bonus. Derot karo wong jadi. Ora ana duwe anak kaya aku payu titik. Juragan sekolah aja nganti lali. Muga-muga jam 12 teko kene tenan ora blenjani ki lho anakku nek mbok tir. Aku arep merantau melok so. Mangsaku duwe bojo iku kepenak era karuan. Kalek turu awur bojo. Jebule kok abot ya wong duwe bojo iku. Anjene ya kudu ngrumati bojo, nyandangi bojo. Tak pikir-pikir ya salah aku kok. Upama mara tuwa ngamuk aku. Ya ana benere. Wong aku melok nunut. Aku turu ning omahe ya ora kon bayar. Aku turu awor anake ya ora kon bayar. Aku ora nyambut gawe. Iya. Aku kok ora kepenak ndak ana apa aku. Alah yo. Layak. Pikiranku kok pelan-pelan. Zaman bapak ija urip kae. Aku tahu diwehi watu cilik ngono. Mbah iku akeh mbah apa ora hidup tinggalane bapak. Bapak mati ora ninggal apa-apa, aku ditinggali gembolan. Ditinggali gembolan ora iso marai sugih. Ndak watu apa ora tinggalane bapak di mben. Lali tak tinggal ning omah. Aku arep lunga adoh nak menawa watu tinggalane bapak marai aku iso mbut gawe untuk kaya nuruti jalukane para tuwa. Tak boleh sik aku tak jipuk watu tinggalane bapak aku malah lali yo. Iki jam piro
Lha kok sampean Kang? Rene kandhani Kang. Sampean kok mulai apa? Arep jipuk watu. Watu apa? Akeh tinggalane bapak. Beneran nek Kang Rene Kang. Jipukno aku tak ndang lunga. Nek roh Pak Am aku damukne. Lunga-lunga piye Rene tak kandhani Kang. Aku iki mang bingung kabeh kok Kang. Apa? Beneran ana sampean. Ono. Saklungane sampean ya Kang. Eh. Jarene ana jenenge Juragan Sukro ngono lho Kang. Wong iki wis tuwek Kang. Lah nagih utang bapak iki jare utange iki tumpuk-tumpuk, ora iso nyaur. Terus. Lho bapak diwane dhuwit akeh Kang. Tau wis. Lho kok ora wis piye? Lah apa? Lah jalukane Juragan Sukro iku apa nyeloni aku suwengi Kang. Apa nyeloni aku suwengi dijeluk dhuwit utange lunas. Masa iso iku nyaur utang ngene iki? Lah ujute yo iya kok Kang Juragan Sukro iku mau ngeloni aku suwengi utange lunas. Jadiwane duit akeh. Lah malah bapak ki janjeni jam 12 tat iki lho Kang jam 12 iki. Iki engko. Juragan Sukro iku teko marani sentampu kene Kang. Lho. Kok mlepok men wonge? Lho mlepok piye? Jajake kok donyane turah. Lah iki donyane turah-turah kok Kang. Duwe iki akeh. Malah bapak ngandani iki jam 12 pas iki kon totok-totok lawang. Lah Juragan Sukro ki kon muni tir ngono Kang. Lah aku ning jero sethok kon muni tur ngono. Lah iku ora medeni wong aku nek lakon dicun piye lek Kang. Iki lapa-lapanan kok ana tir ana tur barang iki lho. Aku mayu do minggat ae Kang do minggat yo. Engko sik ah. Lah, Aku tak pengen roh tir karo tur sik. Lah timbang aku dikeloni Juragan iku aku mau Dadi Kang. tenan. Iya. Juragan Sukro arep rene. Iya. Arep ngetir kowe. Iya. Engko nek kowe ditir terus kowe tur ngono. Iya Kang piye? Aja ah. Lho kok aja piye kok bapak ngamuk lho Kang. Ngene. Piye? Bapak ya gak ono. Bapak Turu paling turu. ning mburi paling Kang. Ngene. Piye? Piye? Iki wis sampe jam 12 lho. Iya. Tak sing turu kene tak aku. Aku. Wakili sampean Kang? Iya. Ditir-tir lah nek aku. Lho, Iya. lah engko nek ngerti piye Kang lampune padange ngene? Aku tak lampune tak remeng-remengne. Kowe delik. Hei ngono Kang? Iya. Yo kan nek ngono Kang, yo Iya, Kang. iya. Terus terus do minggat yo Kang. Iya. Yo wis nek ngono yo Kang yo. Iya. Aku makan. Ah, semane. Kan mara tuwa iki mbuh waras mbuh ora. Lho mantu arek nyar utang. Bojone wong arep ditil. Juragan Sukro. Pas duwe akeh arep ngetir bojone wong. Gila tak patenane sik tak. Sekakele bos iki. Yen lah kene. Ben ditir lan aku. Aku kok mangkel bojone wong kok arep ditir nganggo. Wonge rupane piye? Lah kalah. Tenan, apa kok? Siap. Saipun asam bocah ayu nih. Tur.
sing rene aku nepati janjiku jam 12 teko tak turu mumpung rene uang paling ngorok-ngorok iya ya kosek ketok wedok mulai kok ngono ndak ribut iya kosek sabar aku tak nyebut kelambi lho iya nimor bojomu ki ndak ra iso apa-apa ta piye kok wedok mulane koyo ngono nyebut kelambi sabar ya ya pambilan doble-doble melakon ini ki mah nuwen-nuwen lakon iya ya nih tenan ya kowe gelem tenan tak turu ya ya aku nih aduh kering lho nih mana ngalem gitu kok ya utang niku ra nggih saged semoyo le Pak wis entek ame kurang golek lek semoyo
Dadi ngaten dak ampun bojo kula sing dikurbano, Pak. Wis kene ae. Wiwit dina iki kowe minggat ka omah kene. Pak. Wong sampean mung karepoten kok. Kula teng mriki nggih mung nunut sampean mawon kok. Lah kok ngrumangsane nek kowe nunut? Nih, Aku melu Kang. karek kowe milih bapakmu apa milih aku? Nek kowe milih bapakmu ya ora ndek bojo aku. Nek kowe milih aku, ya kowe kudu urip lara bareng karo aku. Apa anane? Karek kowe. Piye kare kowe? Aku milih Kang Nduk. Nek kowe milih bojomu, lakon kowe turu tertek nurut-nurut uripmu kowe. Sampeyan derek kula ta derek bapak. Kowe melu pisan. Aku suara kau loro ae le, aku tak nang omah. Sampeyan betah karo bapak. Tapi bicara betah, wis watake ngene iki ana apa le? Lah nek ora betah karek mendem ae. Lho. Wong Ah, berapa- Minggat. Tenan nih, Aku meabot aku. melu sampean ae, Pak. Yo. Mbok ning Oh piye le? omah. Sing ben kula nak sugih kula tak klarah balik mriki golek ngono, Le. sampean. Yo. Kula tak lunga riyen kalih. Iya, Nduk, yo. Aja nyerah-nyerah aku. Nyerak piye sampean niku? Marai perangsang iki lho. Lah wis diaplok amake. Niku lho anak karo mantus mbok tunduk. Jane aku ki wegah ngopeni sampean. Anggur lilo nusul anakku. Upama kowe wegah ngrumati aku, wegah kumul aku. Ya. Kowe tak pegat dadi rondo, mbok wis rondo kowe rondo. Alah, rumah sama aku dadi rondo iku asam getun. Wis duwe dedekan, luwe jas, luwe barek Dadi lek mundho mono karo aku iki, Samu. kowe duwe dedekan. Wong lanang liyane